Supaya kula warai iki sampeyan nak ketemu Allah ben selamat. Niku kula jamin lah, nah ilmu kula ini orisinil. Allah niku gada adat, gada sunnah dalam bahasa Quran. Perkara iku ana alamate. Jadi misalnya ana mendung, alamate napa udan. Terus Allah niku nggih damel sistem. Misalnya والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. Sehingga di sistem itu kita tahu musim hujan itu misalnya musim ini. Kalau musim kemarau ini, posisi bintang pas di sini. Sehingga wong Jawa sing goblok lah roh iki musim hujan, ini musim kemarau. Kalau ahli hisab, ahli astronomi ngerti kalau matahari di sini berarti musim ini, kalau matahari di sini musim ini. Begitu juga musim panas, musim gugur, macam-macam. Itu kita tahu itu sunnahnya Allah dan itu yang bikin Allah, kita tahu. Tapi sekali ada hujan kok kamu bilang begini, wajar udan terus wong rendeng. Itu Allah tersinggung karena kamu nganggep udan itu jasane rendeng, ora jasane Pangeran. Gak repot ngadepi Pangeran. Ya semua begitu. Karena inginnya Allah manusia itu punya dua kecerdasan. Kecerdasan yang diciptakan nubuah yaitu akidah dan kecerdasan yang diciptakan sains yaitu pengetahuan. Itu ininya Allah. Jika menyangkut hisab dan ru'yah yang diperdebatkan NU Muhammadiyah itu sebetulnya juga masalah sepele. Masalah sepele itu begini. Siapa sih yang mungkiri hisab? Wong hisab itu ya nasib Pangeran لتعلموا عدد السنين والحساب. Siapa sih yang mungkiri ru'yah? Wong ru'yah itu hadisnya sahih. Ya صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Jika kamu ragu ya ikmal. Ikmal itu menjadi 30 hari. Sekarang sampai saya tanya, ikmal 30 hari itu dari hisab apa ru'yah? Hisab kan namanya ikmal itu pakai, oh, saiki wis 29, nak pengen ikmal 30. Lho, ikmal itu ru'yah tak hisab? Bisa. Jadi apa susahnya sih pakai dua ilmu itu? Tapi sekarang jadi politik identitas. Pokoknya kalau ru'yah itu NU, kalau hisab itu, oh, ya terus tidak goblok bareng. Mulanya susah jadi ulama itu. Mereka tidak goblok nih. Ya sama seperti kunut tidak kunut. Saya Muhammadiyah itu lahir tahun 1912, NU 1926. Orang tahu semua sebelum itu zaman Madzhabul Arba'ah Abu Hanifah itu tidak kunut, Imam Syafi'i kunut. Terus kamu bilang Syafi'i NU, Abu Hanifah Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu orang Islam? Jadi kita yang ulama itu biasa saja karena melihat Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah dan kunut. Tahu-tahu sekarang jadi politik identitas kalau kunut itu NU, tidak kunut Muhammadiyah. Memangnya Imam Syafi'i tahu jadi roh Islam yang PBNU, sing liwat ahwa, kan buat ada. Jadi kalau ulama itu lebih sederhana cara berpikir. Ya sudah, hisab itu ilmunya Allah, ru'yah ya ilmunya Allah. Jadi misalnya dagang dihitung, kalau dihitung itu rasional berarti sain. Kalau tidak dihitung kok bathi jenenge kejutan, ya kan kita pernah ngalami semua. Kita pernah ngalami dua-duanya kan. Dihitung ya pernah laba, kejutan ya pernah. Musim sulit dagang rugi ya biasa, kecengklok rugi kebodhon biasa, sama pernah. Saya anggap aja kalau rutin namanya sain sesuai hitungan pengetahuan. Kalau model ngono kejutannya selesai kan. Kok dibenturkan? Kejutan sama rutin itu absolut mana? Akurat mana? Ya ngajak goblok bareng. Paham ya biasa mau, wong sing seneng ilmu itu ben biasa roh yo, roh donya ben. Ya ben biasa. Nah sekarang itu usum, anti ilmu itu usum. Yang usum sekarang itu politik nopo identitas. Soalnya batik wong Yogyo, wah batik nasional, berarti yang batik wong Indonesia, anak batik ra wong Indonesia. Jadi batik us, nopo pakaian nopo nasional. Ya boleh hadis nganti ngelu kesunatan ibadah nggak lebih putih. Orang orang kesunatan ibadah nggak lebih nopo batik. Tapi nak kowe wong alim ben diarani klambi putih gak wajib, kudu kadang-kadang nganggo batik, nggo nunjukno nak nganggo putih ku. Saya itu seingat saya belum pernah ngaji gak pakai baju putih. Karena pikiranku sederhana, sering ditanya, "Gus, kowe wong alim ra tau jubahan." Nak jubahan kayak wong Arab. Nak batik kesane kok ora sunah Rasul sunah putih. Setengah-tengah nganggo bem putih, wis sunah Rasul tapi tetap Indonesia. Wis tak pikir wong. Lah rugen ra mikir nganggo batik. Tapi itu tadi, saya masih khusnudzon. Jika jadi tren nganggo klambi hem putih dianggap wajib, harus ada yang pakai batik untuk menunjukkan kalau tidak wajib. Nah, mungkin dia termasuk begitu, melok makome dekne iku wis nglurusno. Itu tidak tahu saya kalau. Oh, itu berarti sudah tinggi kelasnya. Jadi menurut saya tengah-tengah ya pakai hem putih kalau sholat. Tengah-tengahnya adalah nak jubah terlalu Arab. Nak batik be Nabi ngendikan kesunatannya ibadah itu pakai putih. Nganggo mori kok mati ya sudah hem, sudah tengah-tengah. Menurut saya, sama tidak harus ikut saya. Tapi jika itu dianggap wajib, kadang-kadang jangan pakai putih seperti Jabir bin Abdullah itu terang-terangan sama tak ceritani. Dulu ketika Jabir, ya Jabir bin Abdullah sahabat yang terkenal itu, Jabir itu termasuk minas sabiqin al awwalin itu. Jabir itu sholat di masjid itu bajunya dicopot. Terus sarongan itu dicancang di gulu. Kayak wong kuno-kuno. Sarongan sitok dicancang di gulu. Bawa baju diletakkan di soko-soko masjid. Setelah itu orang tabiin tabiin melihat dia secara sinis. Tabiin itu generasi setelah sahabat. Marah-marah ketika dimaki, "Masa engkau sahabatnya Nabi sholat bitsawbin wahid, pakai baju satu dicancang bisa?" Jabir mulai cerita. "Kamu jangan bilang pakai serban itu sunat, kamu jangan bilang pakai jubah sunat. Bagaimanapun menjadi sunat karena kamu punya. Sehingga kamu bilang sunat karena kamu punya. Dulu kita-kita zaman Rasulullah masih hidup, kita semua itu tidak punya baju, punyanya satu. Sehingga Nabi tidak berani mensunatkan pakai baju dua, kesunatan serban, karena kita hanya punya pakai baju satu. Kita harus mikir, bagaimanapun di antara kesunatan itu karena kita mampu, setelah tidak mampu tidak ada sunat." Terus Jabir mulai marah-marah, termasuk yang diceritakan. "Kalau kamu bungkus orang mati gimana?" "Ya tak bungkus utuh sampai sikil beda ra ketok." Ya kan ya, nah ini orang mati dibungkus sempurna tuh. Nanti kok pepes itu ya dibungkus, terus bar iku lagi dibuka raine ya, ya Mas. Sing mudin-mudin rai ya. Terus Jabir cerita. "Cara kowe wajib to ora?" dari Jabir. "Ya wajib." "Ya wajib mergo iso." Terus dia cerita, dulu Sayyid Hamzah, dulu bapak saya Abdullah, Jabir bin Abdullah. Itu saking nggak adanya baju. Itu nak ditutup sirahe mbek sarung, mboten kafan. Iku ketok sikile. Nak ditutup sikile ketok sirah. Akhirnya do matur Kanjeng Nabi kon nutupi sirah, waj'al ala rijlihi syai'an min idzkhirin. Akhirnya sing sikile ditutup suket. Saking gak anane baju. Kowe saiki Islam wis jaya kecangkeman sithik-sithik muni sunat dimaki-maki wis. Wis meneng jare. Terus terakhir ngendikan ngene. "Aku nglakoni iki liyaronil ahmaq misluk." Pancen tak jarak aku salat ngene iki bento-bento kowe ben roh. Nak dhisik sejarah Islam ngene iki. Liyaroni al ahmaq misluk. Ahmaq itu bento sing level tinggi, medium. Itu ulama betul ya begitu. Saiki wong Islam sok tuku kurma gampang, sithik-sithik buka nganggo kurma, sunah Rasul mergo nganggo kurma. Ya perkara ini kelar tuku, zaman kene Gunung Kidul melarat nganggo apa? Aneh-aneh ayo. Makanya di fikih jelas, nah iso kurma, nak iso asal manis, nak iso asal gak nyolong, titik wis. Kok repot ya hukum. Bagaimanapun kowe kecangkeman muni sunat mergo mampu. Zaman kira mampu ora muni ngono, padahal hukum itu dhisik-dhisik. Hukum itu baru apa sudah kemarin-kemarin? Wis meneng ae. Kula wis sering. Ngger kula kan kiai, ngrebut poso sering sowan kathah. Kadang sing sowan luwih mlete timbang kula. "Gus, kurma, Gus." "Enggak apa?" "Nggih sunah, Gus." "Ah, sunah mbahmu, pangan kowe." Oh, kiai kok warai ra sopan. Aku tak buka aku degan. Wah, aneh-aneh gitu. Namun ini sunah sunah dia ora usah kecangkeman. Lagi buka kurma pirang tahun? Lebih 2 tahun, Gus. "Umur piro?" "40, Gus." "Ah, 38 tahun gak anggo sunah, lagi 2 tahun geger gak karuan." Biasa saja. Dulu Nabi itu ya biasa. Nabi kalau zaman ngendikan yang ngeper sampai empat kali. Kalau gak mampu ini, kalau gak mampu ini. Nabi kalau ngendikan ya gitu sampai diulang-ulang. Karena Nabi tahu tidak semua umatnya gampang mendapatkan itu. Misalnya kafaroh puasa 2 bulan untuk kalau udah bisa ngasih makan orang miskin sekian, kalau udah bisa gitu sampai habis. Kullu ma'rufin sodakoh, kalau udah bisa ya Rasulullah firsana satin, sampai ludus gak bisa syikki tamrotin, kalau gak bisa fabi kalimatin thayyibah, cangkem sing apik. Nak ra iso sing penting aja merengut. Terakhir walau bithalqati napa wajhin. Itu lama mewarisi sekian kebaikan yang diajarkan Nabi, tidak terus dipatenkan satu ngel-ngel wong akeh. Kono apa ngekek kurma yo khutbah bareng. Wes pangan dhewe entekno. Ya ana sing sabar, wis kula tobat Gus mboten ngomong-ngomong ngono ya. Ya biasa saja kalau ingin sunnah-sunnah itu biasa saja. Dawuh Nabi wal qasda tablughu. Kamu itu yang biasa saja. Biasa itu ya standar saja. Ya biasa. Jadi Nabi dulu kalau melakukan sunnah itu biasa. Sunnatun sannaha Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini sunnah yang dilakukan Nabi. Tapi di luar yang azimah, azimah itu yang wajib atau fardu ain, itu sahabat biasa. Karena bagaimanapun kita bisa begini karena mampu. Seperti Jabir tadi, orang bisa sholat pakai serban, pakai jubah karena mampu. Zaman Nabi awal Islam. Sama lihat Bilal, nah ada nak blodor gitu tuh. Sama lihat film Umar atau film-film Bilal. Itu memang nyata dulu itu la yajidu ahaduna illa tsauban wahidan. Tidak ada yang kecuali punya baju apa? Sama dulu film-film, mulai versi sing kitab sampai versi film itu sama. Bilal nak adzan ya blodor, ora ora adzan di blodor gak sopan. Oh, memang dia duwene klambi mau sitok iku. Lah delok ceritane Salaban, bar salat salam langsung melayu. Berkali-kali agar bersalam melayu. Jebule apa kita ya Salabah bersolat orang widan melayu kenapa? Maksudnya takoki ya Rasulullah, takoki Nabi. Salabah, kata sahabat-sahabat, kowe nak salat bar mulai langsung melayu. Ya Rasulullah, klambi kula namung setunggal, istri saya di rumah aja utuh. Iku saking saking tidak adanya baju. Ya, saya nang sunat no kon. Ya begitu. Makanya ketika ada Sayyidina Umar, idza ausa Allah fa ausi'u. Nanti kalau sudah jembar ya jembar. Nak lagi ruwet ya ruwet. Ya sudah biasa saja. Paham ya? Jadi kalau suwun misalnya ma la yudraku kulluhu, la yutraku nopo kulluhu. Kalau tidak bisa semua, jangan sama sekali. Jadi misalnya kita tidak bisa jubahan, tidak bisa serbanan, mergo wong Arab, supaya saya ndak keriting jubahan kok tonggo yuyu. Paham ya? Kok aneh. Kemudian ora kaji kok jubahan malah digugat wong akeh. Ya sudah pakai hem putih saja. Yang penting dua semangat sunnah putihnya misalnya. Ya tengah-tengah gitu. Tapi kalau kira-kira dianggap wajib ya kan ganti batik kayak Ruhin itu. Itu makomnya sudah itu tadi. Sudah tinggi sekali. Ya Nabi itu kan, misalnya Nabi nyifati rambut yang baik itu yang lurus ngembang gitu. Sifatnya Dajjal dulu keriting. Tapi yang keriting ya nggak apa-apa. Bukan berarti wah keriting mirip Dajjal kan. Ya itu kan Allah menunjukkan kekuasaan. Nanti kalau Allah bikin lurus semua dikira nggak mampu bikin yang keriting, ya sudah dibikinlah yang keriting. Ya sudah gitu biasa saja buatan berlebih. Paham gitu? Jadi Nabi itu kalau ngendikan, seingat saya ini hafal banyak hadis. Kalau ngendikan tuh sampai berkali-kali. Itu tadi mulai kalau sodakoh pakai ini, kalau ndak mau ini, sampai mulai firsana syatin sampai wedus ijek larang, walau bisyiqqi tamroh separone kurma. Masih kadang nggak mampu fabi kalimatin thayyibah, nggak mampu lagi. Ya, soalnya tasodaku walau bithalqati wajhin. Sodakolah meskipun dengan ceria. Itu sirinya kenapa saya ngaji guyon. Karena paling enggak ceria, ceria itu happy. Coba kalau saya ngaji merengut, meneng, terus ketok nyesal. Terus saya ngaji kan mikir, Gus Baha kurang apa? Kita ngaji ku ono sing kurang. Terus yang kedunya nafsir, wah paling kurang sangune. Oh, jadi repot. Mulane kula ngeten wis tak pikir, masa ora tak pikir. Guyon kula mek sampean nangis mbok endi ganjaran akeh endi? Mergo guyon kula bilmen nangis sampean mikir utang. Jadi terakhir sedekah thalqati wajhin, wajah yang ceria, yang happy. Kowe kiai happy kan yo seneng, paling gak mikir nasibe kan. Kiai ku happy ben. Jajal misalnya kiai kiai kok rugen sumpek. Maca kukar kukur, bar iku amok, bar iku kukur-kukur meneh. Kan wong mikir, wah ya tanggale bayar aku piye kredite. Apa wayahe ditarik sepeda motor kan orang terus menafsirkan macam-macam. Sing elek sing wong alim mulai nafsiri paling tertipe ra iso. Wah, paling elek. Ya nek wong alim kan ana wong kukur-kukur mesti nek sing suudon kan paling macane bingung terkipe. Ya macam-macam lah sesuai asumsi napa. Jadi kalau suwun sama nak dadi kiai nak ra iso sedekah macam terakhir ceria. Mergo Nabi ngendikane terakhir tasodaku walau bithalqati wajhi. Bersedekahlah meskipun dengan keceriaan apa muka atau wajah. Mbok namun kalau itu Nabi diulang-ulang. Jadi kalau ngendikan tuh diulang-ulang. Sekarang tuh orang mau mendorong sunnah Rasul itu satu. Ya berat bagi yang nggak bisa melakukan itu, Pak. Yang nggak bisa melakukan itu apa? Jadi dibaca lah hadis itu, dibaca utuh. Ya bukan kita apa-apa ya, mau sekolah kepinginnya kabeh umat Nabi itu happy. Mergo selama itu tidak maksiat berarti anut ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما خير رسول الله بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. Rasulullah itu tidak pernah disuruh milih dua hal yang berbeda kecuali milih yang paling gampang. Asal itu tidak barang dosa. Itu hadis muttafaq alaih. ما خير رسول الله بين أمرين إلا اختار napa أيسرهما ما لم يكن napa إثما. Jadi Nabi itu tidak disuruh milih dua hal, mesti milih yang paling gampang asal tidak nopo dosa. Makanya Nabi kalau ditanya, "Ya Rasulullah, sampai nanti tawaf pakai unta apa enggak?" "Kesel ndi?" "Ya kesel mlaku, ya naik unta saja." Makanya Nabi kalau tawaf dulu pakai apa? Unta. Saya mulai Arab Saudi PG MRT mergo Nabi unta, terus saya nganggo nopo? Kereta lingkar. Sekarang baru diperdebatkan. Cek kurang ajar itu. Sebenarnya no tamu spesial, misalnya pejabat negara, sebenarnya atau tawaf numpak kereta muter. Diarani rasah di Nabi numpak unta, diarani sah kurang ajar ini dhuwur. Terus sampai angop-angop terus tawaf. Sampai muni sah ta ora gitu? Muni rasah Nabi dhisik tawaf. Ngagem unta, muni sah kok kurang ajar ya. Wah, misalnya kereta AC-nan, anggap sithik-sithik sebelum gitu. Ya kurang ajar juga. Saat ini lebih diperdebatkan, tapi ya mbak, sing bakas ngono ben ngerti hukum sampean, ben ro nek kiai iku bingung, ulama yo mikir hukum. Iku ketok ceria kula, sampean ora bingung ora ceria. فأبى mongko emoh sapa أكثر الناس sapa. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله.